Yo, Mbak Niken, mriki Mbak Niken. Monggo, Mbak Niken Salindri, monggo ayo. Tobel wong legen golek omongan. Aku ora pati. Selamat malam, Nduk Niken. Selamat malam, Sugeng Dalu, Mas Bayu. Selamat malam, hebat, saya sehat, saya sehat, saya laris, saya laris. Nah, moga-moga jaga kesehatan, sing penting jaga pita suara. Nggih. Iki rada cetha. Ngapa ta? Dirungokke iki cetha, intonasi terbaca. Lah terus apa bedane karo Cahyu kae? Lah mau beda kene basane cetha iki pekothok-pekothok kok. Desa Nowo Coro Negoro Towo Toto gawane watak wantu dewe-dewe. Wih, ngerti ta? Kok Desa Mowo Coro, ngerti ta kowe? Kowe dhewe kamu desa mawa cara kok coro. Iki lho. Oh, yo piye kabare yo? Selamat malam, Mbak Elisa. Selamat malam, Ade Niken yang cantik jelita. Sehat ya. Ketemu. Yalah, enake. Ya iya, kita hayu. Nggih, alhamdulillah. Selamat Ngono kuwi jenenge Selamat malam, Mas cah. Rian. Hah? Iki cah enom sing iso ngejeni ngene iki. Ya ta, Mbak Elisa? Iya, tak Ah, sopan iya. santun cantik. Iki tembunge saiki diskriminasi. Ngapa ta? Kowe disalami, iki disalami, nganti bathang iki lho disalami. Aku ora dhewe. Sampeyan pengen disalami. Heeh. Ayo anu ya kabeh padha ngatur assalamualaikum salam assalamualaikum salam. Ora ngrasane elek. Salam. Apik. Rejeki iki dewe-dewe kok ya. Aku kaya arwah ya. Kok senengan. Iki. Kowe jangan meninggalkan sejarah lho. Apa itu? Sejarah. Oh, kok sejarah? Loh, biyen kowe karo sapa? Lah ya karo aku to. Apa nih? Embo. Ya enggak, tadi kan enggak kelihatan toh, gara-gara clearnya ini warnanya apa? Putih. Terus mukamu juga putih. Jadi Iya. nggak kelihatan. Oh alah ora ketok. Niken ki saya gede kok. Piye to? Pripun? Lah wong tuwek ketemu jeglek ning kene kok ora ketok lho. Iya. Ya gini loh, sering nesu-nesu terus. Ya kan gampang kan Iya. naik gitu kan. Ha-ha. Itu nggak baik loh, cepet loh nanti. Lho kuwi karepe cepet tuwa, cepet tuwa. Aku ora cepet, busine brebet. Mboten, Pak De, mungkin lek jenengan marah-marah terus, jenengan mungkin cepet sakit, dieman-eman. Dieman-eman nggih. Iya, nggak boleh Aku anggere marah-marah. kepethuk Niken iki wedi lho malah. Kok wedi ngapa? Omongane mesti ngene terus sih. Enggak. Niku bocah sing ngelingke. Ngelingke, sampean kan yo ngelingke aku, Nduk. Aja diforsir terus tenagane ngono to. Aku memang saya akui saya sudah tua. Rambut putih, Muka putih, muka rambut putih uban. Obat. Rambut putih, kulit keriput bukan masalah. Itu semua saya anggap hadiah. Nggih. Yang bermasalah justru orang lain karena belum tentu menghadapi masalah seperti saya ini. Oh, dadi nek sampean iso tuwa alhamdulillah, urung mesti nek bocah enom kuwi nganti iso tuwa. Lho, kuwi dirungokke. Oh, moh aku mau dirungokke, aku mau karo dhewe kok. Oh ya dirungokke karo ora urusane. Kowe padha tuweke mbok dukung. Padha. Piye kabare? Kowe wis di pacar apa urung? Enggak boleh punya pacar dulu katanya Pak De kan? Loh. Jajal kowe kira-kira ora enak balekke. Malah nek kaya kowe malah ora apik. Wong aku ya ora ngeleke. Jalanilah hidup ini sesuai dengan usiamu. Di waktu kamu pacaran, ya pacaran. Lah nek rungono sing cocok apa ya dipeksa. Kan kula kan dereng lulus SMA toh, Pak De. Saiki kelas piro, Nduk Cahyu? Kelas 3. Lho, kuwi kelas 3. Fokus, fokus belajar. Kok sik kok perkara sekolah urung lulus SMA. Aku SMP wis ngentekke telu kok. Ah, wong kuwi garangan kok ya. Beda. Ora ya ning betul. Karier dulu ditunjang dengan sinau sing becik supaya karier dan apa ngelmu berjalan sesuai. Nggih. Wah, iki Niki loro karo do dereng duwe pacar. Ayo no, Mbak Elisa yo jek sregep pendidikane, arep gelar doktor, Nduk, Niken kelas 3 SMA, aku dilokas kuliah. Kadang wis tak kei rumuse yen kepengin ndang duwe pacar iki gampang. Pripun? HVS sak lembar tulisi diskon 50%. Padake apa wae. Lah wong ya wis ora apa-apa, wis kowe saiki sekolahmu ning ndi, kelas piro? Sekolahku di Kediri, SMA 8. SMA 8 Kediri. Kediri. Kelas 3, Kelas. tapi 3 opo gak ngerti. Lho, Piye to kowe iki? Apa ora ngerti piye? Piye kok IPA Suwe, IPS kan biyen ana IPA IPS sampe bengek kae. Saiki tiga apa? Ketinggalan IPS. Sing ora ketinggal. Ya ora naik. Oh, tok. Senengane kok. Ya wis. Nduk Niken. Halo. Bangune muga-muga pendidikane kecekel, kariyere ya saya cemerlang. Amin. Kaya Mbak Elisa Nggih. nggih. Wis yo kasih dokter kuwi. Yo, tetembangan sik. Niki anu, Pak Jun, Nduk. Nggih. Niki ngersake ninggal katresnan ya kudu Nduk Niken niku dilanggamke sik. Nggih. Nggih. Kalih Mbah. Oh nggih, kula Mbah anu to, Mbah Suparwan to. Nggih. Nah, niku ngersake Banten Banyuwangi. Ah, nggih. Kalian anu Pak Kapolsek ajeng caping gunung duet kalih penyanyi loro. Oke. Niki tak ngaturke penyuwune Pak Jun riyen dibawani sik. Monggo. Ayo. Ngrungokke Niken wis suwe ra tau petuk aku. Nyuwun ngampil nyidam sari ya ora apa-apa, Cahayu. Asmarandana mawon, Mas. Oh, Asmarandana boleh. Nggih, monggo. Ayo apa suarane? Ya, Nduk. Aja turu seni kaki. Hop, aja turu sore kaki. Ora kabeh wong iso basa Jawa, Mas Gareng. Terjemahkan dalam bahasa Indonesia. Jangan tidur di waktu sore hari, anak-anakku. Wah, iya. Lanjut, Ken. Dewa ngangklang jagat. Ada pesawat berputar-putar di angkasa. Dewa kok pesawat iki lho. Pesawat. Dewa ki iso mabur apa ora? Iso. Lah sing iso mabur ki apa? Pesawat. Oh, lagi ngerti iki dewa adalah pesawat. Berarti kalau aku pamit ning mamaku, "Ma, aku mau naik dewa," ngono. Heeh, naik pesawat. Wis to menengo, sing nontone percaya kuwi geger. Ya wis. Ayo. Nyangking bokor kencanane. Apa artinya? Membawa pantat keemas-emasan. Kok pantat? Kok iso pantat iki lho? Nyangking Bokor. Bokor kok. Bokor kok. Oh, bokor toh. Krunguku oh, nyak membawa bokor yang terbuat dari emas. Iya. Bokor bahasa Indonesia apa? Paidon. Bokor ya bokor kok. Bokor ya bokor kok. Oh, kowe bedheki wong tuwa. Ya, Nduk. Isi nedo ngatatu lan. Isinya doa-doa yang mengharapkan tidak terkena mara bahaya, semuanya selamat dunia akhirat. Kok dawa men to? Kok panjang sekali. Kok dawa men wong? Aku anggere iso tak dawake ora. Iya. Sandang kelawan pangan an. No nano. Yaiku bagian nipun. Wong melek sabar narima. Hebat. Adik wedok elok tenan, Mas Gareng. Mas Bayu. Pripun? Kula dereng doaken Pak Sanusi. Oh nggih, ayo. Nggih, kan Pak Sanusi sampun nimbali peng 3 niki to. Peng 2. Nggih, dua kali. Pak Jun to? Pak Junedi. Nggih, Pak. Pak Jun nggih. Nggih. Arep ndongake apa, Cah ayu? Heeh, Pak Junaidi. Wah, iya. Wong kleru kok guyu. Loh, ning yo leres. Pak Sanusi iki jeng bupati asmane Pak Sanusi. Iya. Kalau yang nimbali sudah dua kali, Pak Junedi termasuk Ning malam hari. beliau Pak Bupati itu Iya. sudah merestui. Merestui. Dadi nek ora ana pengestune ya ora bakal ditekan kene. Ini. Iya, gitu maksudku. Nggih. Pak Junaidi matur sembah nuwun. Nggih. Amargi sampun nimbali kula yang kedua badene ketiga. Amin, amin. Nggih. Tapi mboten damel niki, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Kagem Bapak. Alhamdulillah. Nggih, Bapak Bupati, Bapak Bapak Sanusi. Sanusi. Pak Sekda. Pak Sekda. Nggih. Pak Kapolsek. Yang anu yang terpenting Pak Kades. Pak Kades, nggih. Nggih. Pak Kades asmane sapa? Pak Harinadin. Wah, tak ngomong wae. Harinadin sapa? Pak Misdi. Pak Misdi. Pak Misdi kok Harinadin. Nggih. Nggih, Pak Misdi, mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah Amin, barokah. amin, Turah-turah. amin. Mugi-mugi panjang umur, sehat. Selamat wilujeng, Pak. Oh. Pak De ugi sehat selalu. Amin. Panjang umur. Amin. Nggih. Sampai enteke wong. Oh, dadi karepe niki kan ben wong sak donya mati Mas Gareng urip dhewe, alhamdulillah. Moh, moh. Kok mau didongake panjang umur kok? Aku urip dhewe ning donya, kowe nek tuku kopi ning ndi? Lah, berarti sampean pilih dhisik apa keri? Kowe pertanyaan ora enak kabeh. Mati kok pilih dhisik apa keri? Sedengan berarti, sedengan. Sak titahe. Nah, nggih. Yo, tinggal katresnan. Ayo, ninggal katresnan buka celuk dilanggamke dhisik. Maka, ya, Nduk. Nangis sakjroning atiku nalika sira Alhamdulillah. Nduk Niken, Salam. Rangkaian acara bersih desa akeh banget. Ya. Diwiti mulai tanggal 2 Juli. Nggih. Itu nyekar ning Cikal Bakal. Wah, Nggih. Terus Presiden. maleme ruwatan wayangan. Nggih. Tanggal 5 sampai 28 Juli santunan 58 yatim piatu kalian duafa. Terus 29 Juli awake dhewe sing kadawan lelekan wonten mriki, Nduk Cah ayu. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Terus niki anu, Mas Gareng. Napa? Karang Taruna gitu, Yuwono Abadi niki dibiyantu dari mahasiswi ingkang KKN saking Universitas Negeri Malang. Oh, nggih, matur nuwun. Tuen dari adik-adik SMK Islam Donomulyo yang baru prakerin wonten mriki. Nggih, matur nuwun. Mbak Elisa, loh, ini manfaatnya sangat banyak sekali, Mbak Elisa. Nggih, luar biasa. Namanya juga Merti Deso dan ini ternyata disengkuyung baik masyarakat sendiri dari lembaga pemerintahan juga. Mahasiswa, mahasiswa. Nggih, ini sekaligus memperkenalkan budaya, aja nganti sok penerusnya awake dhewe kelangan sing jenenge bersih desa. Nggih, leres. Contoh kaya Niken. Niken Mbak Elisa itu menjadi inspirasi cah nom-nom kuwi aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Betul. Kowe iki cah loro ki hasile saka nyinden, hasile saka nyanyi, nggo tuku nyawaku iso. Tukunen, tukunen Niken, tukunen. Tukunen Niken. Kuwi nganu lho. Apa kira-kira ngono. Oh iya. Ya. Wong kok medeni wong. Pokoknya dikenalkan dulu, bar kuwi iso nresnani. Leres. Waiting tresen jeleren seko gulinten. Apa ya kuwi? Apa ke? Waiting padha wedoke ra mudeng lho. Takono Witing apa? Tresen jeleren seko gulinten. Witing kulino jalaran saka kulino. Waiting tresno. Witing tresno jalaran saka kulino. Nah. Lho kok iso ten iki mau apa? Rodok kepleset. Wong iki kan padha wedoke ra mudeng lho apa sing lanang. Mas Gareng, Ya. Pak Kapolsek ngersake caping gunung. Nah, Ayo badhe dibawani ki ambak napa dipasrahke Nduk Niken kali Mbak Elisa. Ayo. Pak Kapolsek iki mumpung cah loro pun standby. Stand by. Stand by. Apa nyeluk sak dibe barang. Stand by. Standby iki siap. Oh, iya, nggih. Anu, pun bawani lari kali nggih, Pak. Oke. Oke. Iki ora mung kagem Pak Kapolsek, Pak Danramil, saka Nggih. punggawa-punggawa kabupaten. Sedaya. Sedaya kemawon. Nggih, utamipun para kades-kades. Mas niki bareng dalu menika ugi mirsani. Aku ki momo kecile. Aku Pripun? dicedhaki Pak Kasdes sih. Aku urung ngerti, urung kenal. Nggih. Tak kira MC-ne. Jebul Pak Kades ku jenenge apik lho. Jenenge Pripun? Pak Kades apa? Naminipun. Pak Kades Pak Misdi. Misdi. Mis kuwi misinya menjadi kades memakmurkan masyarakat sini dan memajukan desa ini. Nggih, terus Dipilih karena patut untuk dipilih. Oh. Mergo karakter iki saya diarani kades sudah memenuhi syarat itu ya, Pak. Apakah syarat menjadi kades? Syarat menjadi kades kita kandhani ya. Iki Iya, ngelmu. syarat. Menjadi kades itu harus tahu atau seorang figur yang kades. Dadi kudu ngerti tembung kades kuwi dhewe. Nah. Karepe K kuwi karakternya harus bagus karena untuk contoh masyarakat. K, terus A, akalnya harus pintar. D, dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. Terus E, E, ekonominya harus mapan. Terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Kuwi kades. Weh, elok tenan. Aku kuwi RT le. RT remuk tenan berarti. Oh iya. Remuk tombok. Saiki nek jenenge Niken Salindri terjemahkan. Ayo. Nih, Ni. niatnya datang ke sini untuk menghibur tamu-tamu yang rawuh. Heeh. Terus Ken. Ken nyanyi, ken joget, kerso niate wis hibur. Nggih. Sa. Saiki sih SMA. Nggih. Terus Li. Lindu ki lho, getarane kalah banter karo suarane Niken. Terakhir Dri. Dri iki Driasmara gawe gandrunge wong sing nonton Niken. Weh. Ayo tambahin neh ra. Biasane ketabe jenengmu sapa? Hmm? Jenengmu sapa neh? Dimas. Eh? Dimas. Ngarepe Dimas Niken Salindri, Dimase urung. Dipilih menjadi bintang tamu sudah pantas kemampuannya. Nggih, terus Mas. Masmu saiki sapa? Ya nek Mase mesti wis duwe jenenge sedulur iki sedulur tuwa ya. Ah, ora tuku yo. Tuku ya sapa? Iya, aku punya emas soe. Kene ana sing nganggur siji. Sapa? Siapa? Mangun gong lho. Iya. Gak mau. Ni Niken, saiki Elisa. Ayo. Elisa Olkarus Alaso. Orkarus Alaso. Ayo. Ayo. Elisa Orkarus Olkarus Alaso. Alaso. Elisa iki enak dilihat. Nggih, terus Lincah anaknya. Sa Sabar hatinya. Nggih. Or Ora saben wong iso nyedak dheweke. Kar Karena memang dia bukan tipe maunan. Rus. Rose itu bunga. Kamu seperti bunga rose. Weh. Oh, mawar. Heeh. Wes rasa takon perlu. Eh, ijik iki lho, Mburi. Iya, Alaso. Alaso. A. Aku suka dia. La. Lalu dia tidak menyukaimu. Terus so Soso. Ngopo to ora? Kowe takon tok sing nguncek iki. Bojoku ora tau tak unceki kok. Ora anak-anak ayo. Oh, heeh, manak loro kok. Yo, capek gunung. Mbak Niken karo Mbak Elisa. Yo Iya, Mas Gareng sing bagian jegleng. Ya, ayo Pak De, kita nyambut gawe. Yo Mas Gareng yang tengah. Nggih. Mbak Elisa ngapit kiwa tengah karo Niken. Nah, weh. Bagian ngedusi. Oh, masa ora matek kok. Anu nano. Iki bejo-bejane. Niken sik. Ayo. Saben bengi nyamang. Kok Pak De ayub-ayuben ngono to, Pak De? Ancang-ancang. Mboten kiat. Loh, yen mungsuh kowe tak kuat-kuatke. Alah. Oh, karo putune kok kaya ngono. Maksudnya kuat joget. Wah, ngono. Tekan dindi. Konang. Han, Ayo. Sampun. Wes kok. Oh wis ta. Sampun. Wes. Lu jare jegleng. Lah sampean ora ngumbul kok. Iya, enggak Oh, mau. Mumbul aku. Nggih. Ora omong. Ayo cah, mumbul cah. Iya. Yop. Ya. Au. Gayane lho. Ayo batine dadi gareng nyedaki cah ayu-ayu ngene timbangane kowe. Ngopo? Batine wong ngelus-ngelus debok tok nggo apa? Wong gaweane dhewe-dhewe. Nduk Niken, Dalam. gandeng suarane apik, larase pleng niki entuk anu bebungah ora sepira kae, sing penting tandha tresnane. Terima kasih, matur Nggih. nuwun, Mas Bayu. Eh. Ganti Mbak Elisa. Ayo. Anu anu. Yen memajang mung karo janur kuning. Bu, Kak, jegleng. Yo. Ya. Wih, apa nek? Mbak Elisa dapat bonus juga Ya, ini. Matur nuwun, matur nuwun, rezeki anak soleh. Laris manis, tukang bok-bok, tukang bilis, laris manis. Iki sajake bakul pasar wage ngono. Aku sinau ro bakul kaya. Oh, laris manis, laris manis. Laris manis, tukang bobok. Kok bobok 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 bobok. Eh, kok sing dikeki kok sing nembang tok. Lah piye? Lah aku. Engko sik urung rampung. Oke. Niken, ayo. Kembang wae wetan gunung. Awas. Ngopo kuwi? Ayo wis ben mumpung petuk cah nom-nom kok. Mbak Elisa. Mbak Elisa lagi. Kae lho. Jambur kok wis ora patek ketok ya ini kok. Wis tuwek tenan bae. Blereng-blereng. Sing sabar ya Ken, ngladeni wong tuwa sing sabar ya, Nduk. Nggih, Mas. Nggih. Wah, ketok megap-megap bidak nek. Pacitan Serwi Ken, memang mangkat kok Kediri jam pira, Nduk Cahyu? Niki wau kula jam 4, Mas. Alhamdulillah perjalanan lancar ta. Alhamdulillah pangestune lancar. Alhamdulillah. Pripun Apa Pak ta? De? Padha Niken karo Bayu padha. Adik kakak. Adik kakak, adik kakak. Padha piye? Watine jegleng. Lha apa tinggal caturan. Lah aku mau urung takon lek mangkat jam pira kok. Lah lha terus derku ndi? Ya wis ngono, lek ngumpul. Apa ana gareng mumbul kok nyek. Ya wes, Dang. Ayo. Ya kan, nano. Panas udan. Yo, parikan sik, parikan, parikan iki diselingi parikan. Yo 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 yo. Oh, alah telek. Parian, parian. Parikan sik. Yo, Mbak Fahmi. Anu neno, yo mencungak cek, ayo. Menyang kolam, Menyang kolam, ngumbah bayem, ngumbah bayem. Masyarakat Kedung salam, Masyarakat Kedung salam. Tansah ayem tentrem. Amin. Yo jajare Mbak Suci. Anu neno. Tuku kloso Tuku kloso neng Pasar Legi. Neng Pasar Legi. Sedaya pramiyarsa. Nggih. Mugi kebak rejeki. Amin. Yo Dita. Anu neno. Ana cireng. Ana cireng. Diwadahi kerdus. Terus Padi garing. Nggih. Pancen bagus. Kaya Wedhus. Oh, telek, telek. Kok gelo iki piye to? Nek kelas kene iki seneng bagus kaya wedhus. Ya wis ora usah. Aja kaya wedhus, kaya wong. Wis ngono wae. Malah wedhus kuwi. Yen kaya wong ki aku wedhus. Ayo jajare sama kuwi. Mbak Eka, oke? Iya kak? Anu neno. Tuku tongseng Tuku tongseng neng Boyolali. Neng Boyolali. Pak De Gareng. Pak De Gareng. Ganteng sekali. Kaya Sapi. Ya. Ora iki jane sindenmu kuwi peternak to. Ngapa to? Lah siji wedhus siji sapi. Ya ben wong dhek peternak ya ora apa-apa. Yo jajare sapa kuwi? Ayo. Anu neno, ayo. Bapak siram. Bapak siram. Aku nginjen. Ya ben wis didul bapak wis ben apa-apa. Nginjen bapak arep ngopo ya anu. Banyune ances. Banyune ances. Terus Warga Kedung salam. Warga Kedung salam. Mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang deres. Amin. Ya wis ances iki deres ya wis. Ndak tak ngenteni udan ya. Ayo Dini, cek. Anu neno. Ayo. Pak Imam. Pak Imam. Rayine Pak Amin. Baik Pak Amin terus. Khususon desa Kedung salam. Nggih. Allahumma ja'al baladana baladan aminan mutmainan sakhatan rakhatan wasairan baladin muslimin. Waduh. Amin. Nggih. Matur nuwun Bu Saja. Aku ayu-ayu bae Petruk. Ayo. Sajake kok sindenmu kabeh. Ora apa-apa iki calon ustazah kok iki. Ora segenahe sindenmu ora genep kabeh lho. Ayo terakhir iki getari. Anu neno. Ayo Gen. Ngucap salam Ngucap salam ring para sedaya. Mring para sedaya. Terus Mugi warga Kedung salam. Terus Ah, anu, Bagya Mulya. Bagya Mulya amin. Angele. Ayo. Ayo Nduk Niken. Mana neno? Ya kan? Tuku kotang. Walah alah. Malah tuh kotang terus. Tuku kotang. Apa urung nganggo to kowe? Kuwi parikan ya, Dul. Lah kok sahabat umutane kene. Ya saya mikir kok. Nah sabar dulu, sabar sir. Oh iya. Ayo. Tuku kotang. Kotan. Tanpa isi. Diadai. Apa? Diadai. Kotan iki nggo wadah, aja kotan diadahi. Jangan kayak diadai kresek tapi kok ora kresek. Oh iya. Diwadahi. Diadai. Apa? Ada apa? Diadai ada. Ada. Oh iya. Diadahi. Diadai ada. Tadi ada diadain eh. Iya. Nah, terus Sing nonton wayang. Heeh. Sing nonton wayang. Mugi-mugi rezekine kathah barokah turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi panjang umur, sehat Amin. selalu. Nggih. Mugi-mugi sedayanipun saged nanggap wayang-wayang piyambak-piyambak. Amin. Mugi-mugi kagem sedayanipun Amin. tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Amin. Matur nuwun Bu Mudin. Ampun kersa ndongaaken mau ustazah ki Mudin. Yo Mbak Elisa. Anu neno. Yo. Ana sing jengat. Apa rek? Apa Mas Daring? Bu, ana sing jengat lirik nggonku. Weh, nggonku duduk manis. Alah, Lah gara-gara rong tuku kawat kotang kuwi kawat mau. Kuwi parikan yo. Awas. Ana sing cengat. Ketok dawa. Nggih. Nggih basa manungan. Karepe apa ben ora kleru? Kawat kawat itu lho, kawat, Oh, kawat kawat. jengat, kawat jengat, Kawat yang jengat terus Yo soso jengat-jengat to. Yo. Pak Junedi, Pak Bupati, Pak Sekda, Pak Kapolsek, Pak Kepala Desa, masyarakat sedoyo, Nggih. kula dongaaken panjang yuswa. Lan jengat kemau Jengate apa? piye? Ayo kuwi masyarakat Oh iya. Berarti sak masyarakat sampeyan akeh iki jengat bareng. Angele dinompo umum. Waduh mumet aku. Yo Mas Gareng. Ayo. Aku yo. Ayo no. Ayo. Kades Kedung Salam. Ya, asmane Pak Misdi ya, aku ngerti aku. Bapak Misdi. Nggih, mau wis ketemu sore mau Mas. Ya iki lak piye iki? Tandaan iki apa? Ya aku mau duduke Kades Kedung Salam Pak Misdi ku lho. Oh, masyarakat Kedung Salam Nggih. ugi tambah rezeki. Amin. Amin ya Allah. Ayo. Ini kan nano nano, ya kan. Panas udan. Awas geblek siap. Udan panas ala panas udan panas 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 udan udan panas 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 udan panas diudani. Diudani. Ngerti? Ngerti Mas Gareng guyu dhewe apa? Anu. Kok iso panas-panas diudani iki lho. Nglegeno lak ya masuk Lah angin. ya panas terus diudane teko udani ngono. Ah. Diudani yen cara Jawa wis asosiasine wis beda meneh. Iya kah? Diudani iki blundus. Iki udane Nah, teko terus diudani lho. Diudani terus mandi toh? Lho, Panas. mau Pak Junedi. Aduh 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 Pak Junedi. Iya. Aling-aling. Nano. Capek. Gunang. Muni ra iki. Muni no. Oke. Ora piye. Oke. Oh diteni kancane mosok ya ora muni. Lah, Kok nek ora ditabuhi dikira yogane iki yoga wegahan. Iya. Iki tanggung jawab kok. Kowe iso meneng ra? Lah kapan kono derek kowe omong terus? Der to? Ya. Eh. Bon. Ora mbok der ra paten. Apa-apa kok salah kabeh. Ora entuk. Yo Mbak Elisa, misoa. Maka. Misowa capek gunang. Enak nan. Ye, suarane elok-elok to. Iya. Usul Mas, Apa? sing ngendang ganti Ganti piye to? matane. Kok nesu ngopo? Wong atine der diblok lho. Niki nembang sing joget Mbak Elisa ya. Ya, Nduk. Nana nana ya. Ya. Syukur. Syukur. Piye ta? Piye apa? Sik ta? Ngopo kok nesu ngopo? Kita sing mau sing tak izin sing ngendang. Jelas-jelas kamu tuh TLK. Apa itu? Telek. Kok sik ta coba Mbak Elisa. Dek jaman ber sing nembang sing joget niken delok iki lho. Niken iki delok iki lho. Iya, delok delok. Lihat, lihat, lihat ini. Ayo, monggo. Dek jaman berjuang jerkelingan. Oh, jenglengane pas tak kei tambah 100. Ayo Mbak Niken nembang sing joget Mbak Elisa geti. Delok iki lho, delok iki lho. Ayo. Dek jaman berjuang jerkelingan. Oh, jenglengane pas, monggo tak tambahi 100. Ono, wong ketoke gaweane sik. Dipaske 50 dhewe. Wong kok senengane kok. Ya, coba. Dek jaman berjuang jerkelingan. Lanang. Oh. Disiki. Iya. Pak Kapolsek mateni pengendang hukumnya 7 tahun, Pak. Disiki. Disi, disi. Coba ta, coba yo yo yo. Nih, coba baleno aja digawe gelo ta. Dipaske ayo. Gawe nak tiang sing sesomo wi pahalane gede. Ayo. Dek jangan. Pas tenang iki. Ya sentek dite pas wis. Dite sentek kok. Iki pasti pas entek iki mau. Dete. Entek. Oh alah kere kere. Gawa. Apa? Apa? Jaluk bagian 50 ding. Duit ra ono. Bendo kae ono. Ojo gawe emosi. Aku kuwi anggere lanang siji. Anggere emosi. Tangane blonjo terus. Aku anggere emosi yo sapa-sapa tak rangkul. Nggih, Mbak Niken, Mbak Elisa ben leren sik. Nggih. Monggo lenggah sik. Iki Mbak Dita karo Mbak Suci rene sik. Heeh, Mbak. Niki nuhoni penyune Mbah Kakung. Oh, apa, Mas? Bapak Suparman. Kene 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 ayo, kene kene berdua. Ora dieli ya. Apa ora dieli ya lu? Apa? Semarang kondang panase kene iki kondang ademe ning tekan kene aku tetep tepas tepas. Ayo, iki gaweane didum wong telu. Oh. Antarane Suci, Gita karo Mas Gareng. Lho kok didum? Ci, nyo, iki enek jatah 100 awakmu. Makasih Pak Bayu. Nggih, Gita, nyo jatah 100 awakmu. Makasih Pak Bayu. Ah, Mas Gareng. Eh. Ah, layange diwaca. Ah, iku Adil niku Pak De. nyambut gawe bareng-bareng. Anu Pak Lurah, Pak Junedi, mbok mbejak golek dalang sing mboten buta huruf. Wacine duit wedokan-wedokan wacine maca aku. Lanang nggo apa? Aku trimo. Ya wis, yo diwaca sik nek Ya trimo. wis. Ayo. Nyuwun lelakon Banten Banyuwangi. Nggih. Niki dipun bawaken Mbak Dita, Mbak Suci. Leres. Saya oh apa iki? Oh Bapak Suparman, Kakung, Mbah Kakung. Nggih. Ini niki. Nggih, diaturke. Yo. Banten Banyuwangi. Yo, monggo. Jane ngene Mas Gareng. Apa? Lagu niku rak kanca-kanca sing saka Solo lagi krungu iki to. Nggih, nggih. Mula sareng nampa nawala, kula langsung nge-share ning grup gen do sinau. Syukur-syukur. Adaanipun lagu sing memasyarakaten mriki kuwi urung mesti nek tekan Solo ngaten. Ngaten menawi wonten kirang lan lepatipun nyuwun pangapunten. Niki dadakan mergi Mbah Kakung wau le ngendika nggih sonten wau. Nggih. Yo diaturke sik Banten Banyuwangi yo. Aku tak ngematke aku. Nggih, buka celuk ngematke karo joget yo iso kok yo. Ngematke karo joget. Rong cair we urung kok. Piye Sing to? nembang wis cair sing joget rong cair. Oh, ijek 100 iki lho. Sabda pendhita pangandikan. Iya, ijek 100. Awas ya nganti belenjane. Nah, gelem ora? Gelem. Wis tau nyekel ijek 100 urung? Urung. Oh, nek urung aja ndak tuman. Nggih. Nek durung tau nyekel mengko ndak tuman. Wis, wis. Eh? Wis. Wis tau? Wis tau Engko nyekel. tak keke kancaku sing durung tau. Nek wis tau kok jek gelem nyekeli wong murka kuwi jenenge. Dalange Bratawali pait. Ya, Mbak Dita diaturke. Monggo. Prasetyaku karwaku si Joko Lara. Wis diaturke sik. Iki Banten Banyuwangi. Nggih. Wonten lepate pangapunten mujaragan lagi krungu iki lagune. Nggih. Niki mboten sunani Mbah Kakung mboten digoleki. Heeh, nggih. Mas Gareng nduk niki Mbak Elisa. Engko nawala liyane tak aturke pathet songo sing ngger jagate. Jakane kabeh padha kecekele. Nggih. Leren sik. Lha ayo ndak dadi malah ora apik dadine nganti blarung-blarung. Ayo. Langene jalan yonak sarmanda. Turem. Sorote tanah.